nindakake lagu wajib Kyai mriki Mas. Nggih, ning anu Mas Gareng, diambali pisan melih. Napa? Wau binarung gamelan kalih udan to. Kurang cetha. Ora patek cetha. Nah niki dibaleni vokal tok tanpa instrumen. Vokalis. Nggih. Agung Putri tangan. Monggo to. Tinggal kalih 3. Yo. Ning nggih saestu Mas Gareng, bakmi Jawa iki wis dahar bakmi Jawa wah rasane ning awak kanjeng. Seger sumriyah leres yen jare bangsa nyemek nggih nyemek bakmine sithik duduhe akeh wah segere ra umum. Enak meneh yen ora bayar. Oh, kok terus ora bayar. Tegese dijajake wong lho. Nggih. Wonten awala Mas Gareng, nggih saking kulawarga bakmi Jawa. Bakmi Ayu Bu Tarno Merican Semarang. Wah, komplit saiki. Wah, jebule iki bola dhewe kabeh. Nggih. Ah niki kagungan ya. Niki bola dhewe. Bakmi Ayu niki tanggane Pak Darwon kali, Mas. Oh, nggih. Bapak yen Merican Laper niku. Gandeng sing kagungan kersa ki tangga dhewe nggih. Anu Pak Sagi, Mas Gareng menika namung derek berpartisipasi Pak Sagi. Dados mboten ngarep-arep menapa-menapa bola dhewe. Nggih, Pak Sagi kula berpartisipasi kula sampun dipun tanggung kalian Dik Bayu. Ora, dadi apati ku kowe iki. Pak Sagi lan tanggung jawab pokoke. Enten awala niki Mas nyuwun lelagon Sri Huning dipun bawani. Sae Kaping kalih Sinom Nyamat. Saderengipun matur nuwun saking Mas Bagio. Oh, iki nunggak seni Pripun? padha jenenge karo aku. Oh, nggih, nggih terus. Nggih, iki sedulur. Dipun bawani rumiyin sing bawa sapa? Nyuwun tulung dhateng Mas Ki Dalang Sarmadi. Ya. Lah iki apa iki? Oh, mungkin langgame Mbak Riti. Ayo diurani ngadeg sik. Aja keset-keset. Ayo. Ayo, Mas, keset-keset. Tak nikah. Ayo. Mangga Mas Sarmadi dipun aturaken bawanipun sinebut sinebut pahlawan putri Sri Kuning Mustika dalang Mas. Yen dalang nembang apik iki wis aku ora gumun. Lah pripun? Men ono sing dodol bakmi nembang apik aku gumun. Pak Slamet. Pak Slamet mau. Wah, nggih diaturi nekar. Pak Slamet doer. Oke, Mas, tenang mawon. Oke, Pak. Monggo Pak Slamet mangke tindak panggungan nyekar Mas Gareng. Nyekar kalian Mas Gareng. Nggih. Mengke penari nyekaripun saya kula aturi Mbak Wilis. Lho Mas. Diparingi harum super. Gelem? Gelem to. Rokok apa biasane? Betul. Wah, yo wis iki harum. Lu kanca-kanca perawitan.
Jarum super. Apa ora ngerti to Bayu ki aku ki wong ubet apa ora ngerti to. Entuke jarum ya tak dol kok betul no. Ya tegesan apa-apa gelem. Wong wiwite kok kok. Kita lari yo. Gimana? lagu tresno prakteng Mumpung Mas Bayu ora gatek karek dhewe iki. Ono umek karo rokok kamu. Sesuk bar jalan iki buka kios rokok. Menyek buka kios tider. Yo. Bapilo Wiratmoyo Kelarisan ya kan. Tangira Sri Guning gugur mongko mustikaning Monggo Sri Guning digarap tayub gaya Tuban. Ya, tayub to Tuban. Monggo Mas Pak Yotek